Isparane yo apik. P. Krungu e. Apik. Krungu ya nek jelaske krungu. Apik dudupek tok. Apik. Dudupek tok. Iki yo, iki yo edian. Lama ngomongnya AP, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ, kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggaris bawahi loh, biasanya ini nek menekankan. Iya. Nokuin nek AP ya P. Oh, nek AP P. Nek jeruk ya jer, ngono. Jeruk, kok geri-geri ini. AP. AP. Iya, menunggu ini. Gusti paring ana pangapura kagem sinten kula. Kok malah doa? Sami emut dateng margi ingkang res. Kok malah doa bae, Pak? Ae sing marahi cangkeme elek. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Nek jeruk ya jeruk. Diselingi guyon maton sembrono pari keno ya iki diaturake ya ana sing nyuwun gubuk asmara karo gelang kalung ya ana sing nyuwun lali janjine ya ya karo sing disuwun para bapak-bapak YPTI karo Mbak Elisa tidak boleh carry oh ya kudu dikudu dijak kudu dijak panitiane ngendika Mbak Elisa saget kok mak, saget ning nika sakniki bayaran dhewe aku ya. Bayaran dhewe. Ora melu aku dadi nek butuh ke Elisa njaluk bayar dhewe. Ndak apa-apa, ndak masalah. Nah, lumayan. Iya. Tak jalukke sawisan aja kuwatir mau wis di sisanke. Iya. Ayo saiki kowe nembang lali janjine kowe bengi iki nyambut gawe. Iya. Sebagai bintang tamu ora sindenku kowe bayaran dhewe kok. Iya. Ngono ya, Mak. Ayo. Jumeneng sih. Ya, Mbak iki, Mbak Elisa. Wah. Mau bengi yo gawe heboh nang alun-alun Ngawi dan luar biasa. Sebabe tuku sosis ora bayar. Dudu sosis. Apa kae? Cumi-cumi kobong. Hah?
cumi-cumi kobong. Cumi-cumi kobong. Yo, durung tau ta? Apa? Cumi-cumi kobong. Oh ya wis kaya mangan iki karo aku iki dhisik aku kok. Aku ki umur saiki umur 47 kowe lagi umur 24 mangan iki dhisik aku. Sadurunge kowe mangan cumi-cumi kobong iki aku wis mangan sik. Iya. Tapi kan ra dikobong kowe, langsung cumi-cumi dijupuk pangan langsung sak tintane. Ya maksudnya aku mangan cumi-cumi mentah. Ya ora. Heeh. PT YPTI. Yes, so one wonten iki kula baru sekali ini. Pak Seno udah tiga kali. Aku baru sekali ini. Soalnya aku anyaran melu Pak Seno. Ya ora anyaran pindahan. Pindahan. Saka grup ana ning grup kene, heeh. Ya matur dibawani sik lali janjine engko bar kuwi lagi kowe kudu iso menerangkan tentang YPTI. Waduh. Sinau ora, Mo? Sinau ora. Hah? Ora. Lah kowe wis tak omongi to kowe sesuk dadi bintang tamu lho, Sah. Sinau PT YPTI. Denane ora iki. Ora diomongi nek dadi bintang tamu ki. Oh ya wis, berarti iki dite sing tak jaluke mlebu aku. Ya. Nah, ya. Tak apa aku lelo. Apa? Lelo. aku lelo. Nggih, dibawani nggih. Heeh, dibawani. Yo. Napa ini iki bawane? Lali janjine iki pamundutan. Yo. Atawa gelang kalung sing saka Karang Taruna Somodaran ngene iki kampunge Somodaran. Somo? Heeh. Somodaran. Apa, Pak? Somodaran. Somodaran? Kampung Somodaran. Oh, Kampung Somodaran. Heeh. Mangga dina Minggu kang tanti dina saya mapan. Ayo bendino nembang kok. Mapan piye to, Pak? Aku melek ora turu iki. Mapan piye? Suarane mapan iki tegese wis karo nada iki wis ora dadak goleki ngono lho, wis cek langsung cul dadi. Oh, tak kira turu. Jambut gawe turu. Ha, ngono kuwi apik lho. Ya, dadi duwe tanggung jawab. Ya. Saking cintane karo Elisa iki nganti nganu lho, nganti penonton iki eneng lho. Kowe wis nyanyi nang kene wis nang kono ana sing ngetel YouTube kok. Iya, disetel YouTube. Dadi nonton langsung karo live streaming ya, Pak. Saking sayange karo kowe. Iya, dadi kowe nyuwara kono ya. Pinter golek alasan ngandar-andar hangen dukor aku wis Minggu minggu saya tak tunggu, kau ingat jalan.
yang 2019. Ha, niku sampun. Eh, jadilane wis mau sore kok Kang Slupe saiki. Ora Kang Slupan ya, Pak. Ben semangat pedake. Lho iki semangat, mesti semangat to. PT YPT iki karyawane semua muda semua. Semua muda. Ah. Selain itu juga sering digunakan untuk penelitian juga dari lembaga-lembaga. Ya. Banyak yang dari baik di Jogja, Jawa Tengah, Jawa Timur, penelitian juga di sini. Pak Petrus ki yo piyane yo arep nuwun sewu rambuté wis werna loro wae jiwane muda. Rambuté werna loro. Maksudé wis ana putihé ngono. Oh. Hitam putih. Ya iya kaya TV. Ya hitam putih. TV jaman biyen kuwi. Pak Petrus. Petrus sinten, Pak? Sapa? Pak Petrus Tejo Hapsoro, Hapsari. Hapsoro. Ora sari nganggo Hapsoro tok. Hapsoro. Ya. Ya, luar biasa. Ini selain untuk peletakan batu pertama. Peletakan batu pertama sing endi batune, Pak? Batu aku ngisor ki oke, ning ngisor watu ki oke, aku ngepruk ndasmu. Kok enggak ngepruk ndasku? Aku tanya, peletakan batu pertama itu berarti gimana yang aku le teko kene wis jam 7 mau, masa aku kon tretekan nyenteri watu. Lah iya makane batune kan akeh gerigil-gerigil yo. Peletakan batu pertama itu sesuk sing bakal dipondasi kene iki peletakan batu pertama. Bukan namanya YPTI, katanya nama YPTS. Oh gitu. Ya. Jadi ini buat pembangun yang baru. Jadi YPTS. Gue nek ngerti gamelan ciptaane YPTI mau wujos. Iya. Enggak lihat aku. Aku ora ndelok ning dhuwur, ning dhuwur. Ayo dhuwur ning ruangan sing AC. Ruangan AC? Khusus kanggo Pak Dalang ketemu ro panitia. Nek yoga-yoga nang emperane cukup. Sia-sia pancen calange iso gleleng tenan. Ayo sak karepku wong jeneng pengarep. Iya ora apa-apa, Dalang ki sing bayar soale. Dadi ora usah karepe. Dene kowe sadar. Sadar padahal. Dene mambenge kowe ngunekke aku patakmu ngono. Jare patakmu kuwi sing halus. Dapusi kowe. Sing paling kasar ki patak. Paling kasar. Oh, patak paling ojo kasar. Aja nganti disebutke molo kuwi ya kasar. Molo ya kasar. Ndas kuwi ya kasar. Ondas ya kasar. Nek patak molo ndas kanca kasar. Sing alus mestoko. Mestoko. Oh iya, berarti ini mestoko. Aja sok ngunekke Pak Dalang muni patakmu ngono wo. Dosa kowe. Ya di ngapura ya, Pak, di maklumi. Ah iya, aku sing ngapura nek karo kowe wong kowe iki wong ora paham, ora dong. Ya. Arep S2 ning ora paham nek perkara basa Jawa. Iya, ora paham. Aku seneng nek patakmu paham ki, Pak. Sini ngaku. Ha piye kowe S2 to kowe? Iya S2. Tak aturke Pak Petrus nyambut gawe ning kene ye. Tenan? Wulo. Kowe engko gelangan sinden petok lho, Pak. Kok kowe nek golek sinden petok ki jane gampang. Kok gampang? Ha ya gampang wae. Anggere wong rada edan ngono jak nyinden wis. Ya ning ora-ora cerdas kaya Elisa niki. Cah iki pancen cerdas tenan. Ya, ini yang jadi HRD sini kalau enggak salah juga dari kampus aku. Sopo? Angela siapa Saras Warrior? Saras 008. Saka sapa saka ngendi? Ah dari UMB ye. Kalau enggak salah dari universitas aku Mercu Buana. Mercu Buana lho dulu mercuet. Heeh. Kowe karo universitase dhewe ngece ngono kok mercuet-mercuet. Mercu Buana kuwi sing ngluluske kowe S2 lho. Ora sak kepetakmu dhewe. Keren lho Pak itu. Dia bikin kata-kata bahwa kita harus bekerja keras bagaimanapun kalau kan HRD ngerti HRD ra? Tak jelaske nera reti. Harley Davidson. Human Resources Development. Harley Davidson ngerti ini motor wae. Apa? Pitung ha? HRD ya apa? Human Resource Development. Yes. Halah. Yes. Reti po bahasa Inggris. Human apa? Jauh cepet sih. Ya itu kan dia bikin kata-kata mutiara bahwa kita harus bekerja itu memang di awal itu susah. Tapi kita harus tahan banting biar nanti sampai kita bisa menikmati pekerjaan kita masing-masing. Wah luar biasa itu. Kaya dhewe inspirator. Awak dhewe iki kae sing keploke mencetok bayar. Lah ya jelas mau ning kene foto tak ne 2000. 2000 mengko keplok ya ora ngono.
suatu manajemen. Manajemen pekerjaan. Iya ngono. Kayak gawa dolop dhewe to dolopmu siji loro telu. Akeh reti aku. Ya ora apa-apa kok ya itu suatu manajemen pekerjaan. Iya. Iya. Oh jeneng kaya awake dhewe iki wis bayangno saben bengi nyambut gawe iki nek ra enjoy dinikmati ya ora bakal seneng. Betul kan? Ya kayak ketambahin itu tadi harus enjoy tahan banting. Berarti aku kudu dibanting bendino ya Pak. Ya nambiar kowe dibanting. Ya awake kok triplek ngono kok. Maksudnya karo kahanan ngono lho. Ora dibanting karo wong ning dibanting karo kahanan. Yo pemikiran. Ini juga ulang tahun YPTI yang ke-20. Ulang tahun YPTI yang ke-20. Sakjane iki kowe dimanfaatkan sakjane ra ojo gelem, Pak. Yeah. Soale asline ulang tahunne tanggal 9 September 1999 sampai sekarang. Iki rong September adewe dadine dua acara dadek ke siji. Sesuk udah dirawayangan meneh tahun iki. Kita rugi. Oh iya. Iya. Berarti ulang tahunnya rasa disebutke ya. Iya. Ben sesuk nanggap meneh. Wong komen Pak Petrus nanggap meneh. Iya. Iya ora apa-apa ya. Ya ora apa-apa. YPTI itu sudah beberapa kali wayangan. Iya, selalu wayangan. Ini padahal maksudnya sebagai inspirasi ya. Ini perusahaan maju yang jadi inspirasi baik di Sleman, di DIY, bahkan di Indonesia kan. Mm-hmm. Dia maju tapi kok masih tahu budaya Jawa ya? Maksudnya masih iling sama luar biasanya wayang itu, gitu yo. Iya, tak kira nek nyetak bangsa alat-alat modern, tapi ternyata mau bapak-bapak Mas di sini YPTI juga mencetak gamelan. Cetak karena gamelan. Banyaknya permintaan gamelan itu produsen gamelan itu enggak bisa menciptakan secara banyak dan cepat. Iya benar-benar. Makanya ngerso dalem dawuh karo YPTI coba iso ora nyetak gamelan dan ya, ternyata ya. Bisa. Nanti alat-alat itu akan disebarkan ke pengrajin gamelan biar bisa mencetak gamelan secara cepat. Biar jangan sampai banyak. Nanti awak dhewe butuh gamelan sing nyuplai wong luar negeri. Betul sekali. Tepuk tangan. Kita harus mencintai produk-produk dalam negeri. Iki nek omong malah keget-geti lho nek. Kok belok kaget. Aku urung rampung wis betul sekali. Kita harus menyambung ke sana. Iya. Terus e alon. Nek ora nganggo mesin yo tangane lempoh lho. Kan iki kudu ditempa beribu kali yo. Namane gamelan itu tangane kudu dicetak-cetak-cetak berapa kali. Ini kalau kita harus mencetak banyak gamelan ya berarti harus punya mesin juga. Itu sekarang sudah hanya beberapa sing maune digawe saron itu bisa dibuat satu berapa bulan. Oleh YPTI hanya bisa dibuat 3 jam. 3 jam aja. Luar biasa, kita harus punya apresiasi buat YPTI. Semoga gamelan semakin ngeremboko. Pertunjukan wayang, ngeremboko terus cara apa? Rarti. Aku mau ngapal lagi. Ngeremboko ki apa? Ngeremboko ki ngerembuyung. Ngerembuyung apa mene? Ngerembuyung ki rungkut. Rungkut apa mene? Jadi gamelan ki semakin rungkut. Rungkut, semoga gamelan semakin rungkut, ngerembuyung. Eh Ben, cara dongnya dapusi mbak semen. Yeah. Ya, matur suwun ya. Suwun. Nyanyi meneh? Iya, iki. Ayo Pak. Wah, dapurmu iso menginspirasi se Indonesia Raya dan dunia. Memberikan inspirasi, ngalem, menginspirasi. Ketoke ngalem ning ati nglarake. Kok kowe muni dapurmu menginspirasi? Kamu, dirimu. Panjenengan niku. Panjenengan kuwi pas. Jarene dapurmu nek kaya sing cedak. Karo sing cedak. Karo sing cedak terus ngunekke. Dapurmu. Kowe iki aja sok tri-tri omongane Wiyaga to. Wiyaga iki nek do ece-ecenan terus mangkel atine dapurmu. Lah kok terus tok simpen kekaripan. Kekaripan. Keakrapan. Ya keakrapan. Ya kuwi ning ora pas kuwi iki kata-kata anu kasar. Berarti salah sing benere panjenengan iku, panjenengan iku. Nah, aja. Mun nek nganti kleru karo wong, nek karo aku ora apa-apa, nek karo wong omongan terus tok nek dapurmu ngono. Ha iso dikeprok watu wis. Iya. Bareng yo. Bocah ora dong ki wajibe yo didunungke. Mulane aku ki alon-alon ngajari yo Elisa ki nek ora nyemelangi. Heeh. Ha ning mall ning Jakarta ki tak jak umbong-umbong ana wong ana katok dipajangna cung. Wile bakul cawet modar ora. Mongko seru banget ora diomongke aku. Ya jenenge cawet kok. Ku cawete, Mbak.
aku ngono tuku cawe teh aku saking ning kene basa Jawa terus ning kono tak basa Jawa ni kono ya radong. Ning endi? Ning mall kono ning Jakarta kae lho. Mbak tuku cawe teh? Hah? Tuku cawe teh apa? Beli-beli ya. Iya. Ya wis ben ngarang ya. Ayo iki gentenan. Ya, moko diurutke ya, Mak. Heeh. Bingkem Melisa iki nek arep dinai sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Ya. Ho ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes panio kowe. Kowe sinden lengene ditato kala jengking. Geber gemuruh he medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Iya, ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ana gempa ketok ya. Lah iya, coba meneh. Mah. Aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni kabruk kaya pitik. Ayo kowe nek mbane iki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae. Iya. Mesti jegrak wulune. Heeh. Jegrak ulu nih. Ya raming pitik sing jegrak ulu nih. Apa? Ya menungso ya sok jegrak toh. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Mbak? Apa sing jegrak? Wis, rasah diajari. Menungso. Atin wis senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegrak iki ora ana. Ya tak takon. Ana lho, nek jenengan nek liwat gondalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker, terus sudi kan kene don jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki don jegrakno lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak, jegrak ki piye to? Jegrak ngadeg. Wulune ngadeg. Wului duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Piye kuwi ne berarti ne? Malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. Jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ora ngerti iki. Yo, kudu. Wis omong ora jelas kok. Kok nek diblas oke, bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Duduk goblok durung reti. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh, padha ya, durung reti goblok ya. Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh iya. Pinter padha. Oh, pinter mung urung ketok. Durung ketok. Piye maksudene? Ora kowe iki ya pinter, pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Kaswan iki ya pinter, pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Kaswan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padha ki genjek iki babi yo. Iya. Udu genjek iki bagus. Iki dadi bagus. Oh, ki bagus ki genjek. Yang gringkung ngelok ke aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ngono lho, kudu bangga. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Anak babi. Genjek. Cari bagus. Oh iya. Arep nembang apa, Tin? Yuk. Apa sa? Nah, iki yang pamundutan ya. Ya. Apa apa okay, pamundutan? Oh iya, pamundutan. Sesideman. Sesideman. Bowo. Nggih. Iso ora iki tak takoni sesideman iso ora? Kula. Heeh. Iso. Ah, iso ya diundang petembangke. Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, he? Heh? Nek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa ngaku le omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jelas? Sesi deman tetembang ki. Yo. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Nek ora apal lagi. Heh? Nah. Apa kowe do? Nek apal takono aku. Piye jelas omong apa kuwi? Nek baleni parah krungu iki cah gleleng banget. Jelas kuwi lho, jelas kowe. Putik. Budek. Oh, aku budek terus jasa lo kowe nek krungu. Oh iya. Rungokno. Coba, Pak. Elisa. Ha, gula, gula. Aduh. Sesi deman iso ora kowe? Sakit. Oh, bawane ya iso. Sakit. Oh, lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek omong mau. Ha. Ora. Jaluk kiwa potengen, ha?
Jaluk kiwa apa tengah? Tengah. Eh? Kiwa apa tengah? Tangane mung kiwa rodenge, rano sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Pak kaya Bathara Guru. Eh tati nek gawe diwiwiti. Nggih. Sesi Demang. Nganggo dibawani lho. Nggih. Wes kira. Hai. Kowe arep mlebu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kamu yang kerja. Duitnya wewekah kowe kok. Ngapusi dalange ki. Duitnya jarene akeh aku. Tapi sing 50% ini mlebu nggone kase dalange dhewe. Lah kowe ngerti 50%. Makelar ngerti ora? Makelar? Oh. Makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Kalau dalangnya sugih ta? Sugih. Bariki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki do omong apa e kowe? Wong direwangi dipayoke ngene kok mesti sugah-sugih ora. Iya, iya. Ayo Din, gati iki. Nggih. Anu siji Demang. Nggih. Monggo ngene yo. Nggih. Ah. Sisi Deman sing lancar ngono krungu aku wae krungu kok hahe hahe. Oh, sing lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya sa. Oh, oh ketoke ayu gelek butek. Ra masuk. Jo. Ra popo dalange karo Lisa klop ra popo. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin minumlah bodek. Bodrek wow. Bodrek. Dudu bodek. Aku bodek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya ora wae kok ya ngopo. Bodrek kok bodek. Bodek. Yo. Yo nanti. Sesi Deman. Wiwitane. Suarane yo apik. Apik. Krungu e. Apik. Krungu ya nek jelaske krungu. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak Tatin ngomongnya P, berarti sudah ada kesalahan di situ, kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggaris bawahi loh, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya P. Oh, nek apik nek jeruk ya jer ngono. Ya ro. Kok keri-kerine. Apik. Apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinten kula. Kok malah doa ya? Sami emut dateng margi ingkang ngres. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marahi cangkem elek. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Nek jeruk ya jeruk. Kok jer? Kan ning mburine. Lah iya ning aku ra muni rawani kuwi. Soale ne artine beda. Soale kenapa? Boh, aku ra melu elu. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno, Mbak Tatin. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane doting jeblung ora karo-karuan. Ya ora sah ngono kuwi. Wis tak arep ngopo. Kan aku arep mayang dera tarati. Eh. Dasmu ra ketok. Dasmu. Mos toko maksudene. Eh. Pak Seno? Ngopo? Dasmu ra ketok. Ketok wae. Malah biasane karep jeruk kon nerangke kuwi ora iso. Wis kiki gak nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik yo bakik. Anderek sang pekik. Menu soan menyang
apa? Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya sesuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Mas. Nah masuk iki. Wis aku kan kok duitmu kok aku lho. Ngopo? Geser. Bendoro teruskan yung yung kok kaya ana kirek suara kok apa ngawur suarane dalange kok suara kirek kok ngapunten lucu lho aku nak ngapunten tong ngapunten tak untali orang-orang kaget duk kok mati pemondok kaget kene orang-orang wedi kowe Mbah bawon to karo demit ra wedi orang-orang kok wedi hi urung-urung arep tak nggo mancing ora slendrang lanjute kok mung siji lah ra sida mau guyu e slendrang berarti lanjute barisnya lanjute meneh Pak Gatot iki lho Slendang kuning Kang saking Kang saking Wukir Suara kurang pramono Ning wasis ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning kutho iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane? Gen apa ne? Tau tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kono ning dhuwur iki bali medun. Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. Eh. Sopire ning isor. Iya, aku kan ora ngerti lah, ngerti-ngerti me dijakmu nggih. Lah iki sopire ndi Pak aku? Ra ono medhon wae cerak Pak sopir aku ngono. Jebulane sopire nang isor. Yo ning isor, kok ning dhuwur. Kan aku kagak tahu. Yo sesuk tak kancani wis sakage. Kowe ning mall tahu durung? Nol. Ning mall, heeh. Yo tahu ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesake dalange iki. Lah kok dalange ora tahu kok ning mall ae. Dalange yo ora tahu ning mall. Walah gayane sok parlente bulane ra tahu ning mall. Arlento iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan tek 20.000 njajake wong 45. Wis do seneng kabeh pisan. Ning mall entek atusan aku njajake wong loro. Kuwi atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Neng ngangkringan yang ngetok ke dit 100.000. Nggo, do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis. Makasih, Bos. sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Heeh. Mula tambah sugih ya. Ya sak karepku. Neng angkringan. Wanine njajake neng angkringan ya. Srawung ya ora kudu neng nggon ape. Srawung ki neng nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall marah larang ya larang tapi tukonane taksi London alah apa? Tukone pitmu nek jen kue golek sing murahi golek neng Klitian sing second tukonane taksi London alah geleleng yoan podo wae kuki do nembang kue ampe kok dadak do cerewet ini apa tuh ya panggung gromarang bendoro Jerengin cangake ale. Eh Pak, sesok bonceng ke Mbak Tatin nganggo taksi London. Ben ngetrel ngene iki lho. Yo ora. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetrel numpake. Iso munggah ngene sik. Mane man pitku kok. Pit luar negeri mengko bonceng ke Tatin.
Lah karep iki sprene iki nek ngebiti wis gila kok. Kaisa. Aja kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi? Nendi bareng mlaku tiba klothak kowe iki apa? Yo. Kaisa ya. Kaisa. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo ben. Kowe nek ngepit ilang. Terus terus nasase. Terus yo. Terus terus nasase demam. Viral wong luru malah jadi bintang tamu. Bintang tamune Mbak Elisa sama Bu Tatin mawon. Iya. Ya sesuk dinae nomor telepon dhewe ya aja lewat Pak Seno. Kok ndak rugi awak dhewe ratuku sekolah kok. Kok kae nek graji ora gur nganggo graji. Nganggo sinso. Sinso. Sing anu uwit kae lho. Oh sing gede banget kae. Ra krungu aku kuping luar tak cureki sik. Budek berarti. Hmm, ra wae. Budek iki kowe. Aku ya ora budek kok. Nek kowe kuwi. Rak. Oh jelas kok budek nek kowe. Oh, ana ya sah. Oh, sing iki. Eh? Nah. Hey. Hi. Walk money money. Yo. Urip ana Sanggup dangdut.